gak pramudi Kiyokulo Kanjeng Prabu. Lho duka putu Prabu ngendikaaken bilih badhe bangun Gapura Pinaka watesing praja. Amangkane tlatah Tunggul Rana menika badhe sinengkalan Kang Raka Prabu Buma Narakasura. Lho, yektosipun wana Tunggul Rana kang sawa menika kagunganipun sinten nggih? Awit upami ingkang kula supados mandhegani putra-putra Pandhawa. Bangun Gapura Pinaka watesing praja mengkone tlatah Tunggul Rana upami padha kok angger putra Prabu mapan panggenan ingkang lepat wah kandhan kunuwa mangke kadosi pinaka kula mteksa mapan wonten pamrekawis ingkang lepat mandhar kirang prayogi. Pramila ingkang makaten menika lho wektosipun Kikis Tunggul Rana menika darbekipun sinten ya? Paman kala Bendana paman Kula Kaki Prabu Gatotkaca putraku kapiye paman kala Bendana nuwun pangapunten kula aturi majeng ingkang dados pilenggahipun paman kala Bendana kula aturi ngaturaken asal usulipun Kikis Tunggul Rana katurwa begawan yen kaya mangkono ngestaken dawuh Inon lir kekonang surma soropetan padang mring purnaning gegono Kula Kaki Prabu Gatotkaca putraku paman kula Bendana kados pundi yen kengpaman aku supaya diaturi ngaturake asal usuling alas Tunggul Rana iya sandika nanging mbok mengko yen ana tembungku karo kurang prayoga seseprak remo bebasan paman aku njaluk pangapura boten dados menapa sinangga paman kula Bendana paman yo yen wis diparengake matur aku matur katur marang Sang Begawan kapiye di kala Bendana di sejatine asal usuling alas Tunggul Rana ki mangkene Sang Begawan ndabuka saka nalikane Kanjeng Rama Swargi Prabu Telembaka esih ngasta
negara pringgendhane kene. Kanjeng Rama Swargi Prabu Trembaka kuwi kagungan putra 7 cacahe. Ingkang pambayun yaiku ingkang jeneng Kakang Arimbo. Lanjut nomor 2 Kang Mbok Aripi yuwi ibune Gatot. Kaya ngono di kala Bendung. Lanjut angka kaping 3 Kakang Brojo Dengto, angka kaping 4 Kakang Brojo Lamatan. Angka kaping 5 Kakang Brojo Musti, angka kaping 6 Kakang Brojo Wikalpa, kaping 7 aku Ditya Kala Bendung. Dadi Kanjeng Rama Swargi Prabu Trembaka kuwi kagungan putra 7. Ingkang paling nom dhewek aku, sing paling bagus dhewek aku, sing paling sugih dhewek aku. Ngono di kala Bendana iki. Lanjut nalikane Kanjeng Rama Swargi Prabu Trembaka esih asta negara pringgendhane kene, kuwi tau nyilihake alas ingkang ampil buta ingkang jeneng Digyanaga Rangsang. Digyanaga Rangsang ampil alas paring panjenengane Rama Swargi Prabu Trembaka. Sakwise dililani alas dinabadan dadi kutha dadi negara ingkang jeneng Kraton Guwa Langsing. Sing ratoni Naga Rangsang ning ke bawah praja pringgendhane kene. Saben taun tansah glondong pangareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi. Awit negara Langsing negara kang subur makmur gemah ripakerta turaharja. Ora ana korupsi, ora ana nepotisme, ora ana demonstrasi, ora ono. Ning ora ganti taun Naga Rangsang iki pasulayan kaya Narendra Jangkar Bumi ingkang jejuluk Prabu Nagaraja. Ingkang kanggo jalaran peperangane antarane Naga Rangsang lan Nagaraja, kowe ora ana liya ngejoba mung rebutan putri kayangan. Ya kuwi putrane Pukulung Sang Hyang Bathara Bayu ingkang sesilih Bathari Suparti. Suparti apa Suparti? Alah kelalen nyebut paring bojone dhewek. Bathari Suparti. Perange aning kayangan dadi goro-goro aning kayangan wektu sakon. Ning peperangan antarane Naga Rangsang lan Nagaraja ingkang unggul Nagaraja ingkang kasoran Naga Rangsang. Naga Rangsang kasebuting adil gugur ana ing peperangan lanjut Nagaraja ingkang unggul ing ayudha. Lanjut kepeksa Bathari Suparti iki dadi garwane Nagaraja Ratu Jangkar Bumi. Kaya ngono di kala Bendana. Sakwise dadi garwane Nagaraja Ratu Jangkar Bumi, Bathari Suparti iki kagungan putra 2 cacahe. Ingkang pambayun cara tembung pendhitsan kuwi pambarep. Ingkang pambayun ki mijil kakung. Bagus gagah rupane duit kaya Sekti Mandraguna ingkang kasih Raden Pertiwingono. Lanjut nomor 2 mijil putri ingkang sesilih Dewi Siti Pertiwi. Lanjut Dewi Siti Pertiwi gandeng lawan Bathara Wisnu saikine Prabu Kresna. Lanjut putra siji kakung yuki kang jeneng Raden Sutejaya Prabu Bomantara ing saiki sambegawan kaya mangkono di dadi yen cetha Bomantara ki putra putu saka Nagaraja mula bener.
Laning sakwise nagara sang sedo Keraton Golangse iki diaku dening Nagaraja. Awit ratune mati Nagaraja ingkang nyirnakake lanjut negara iku dianggep negara telukan, negara jajahan. Sakwise diaku dening Nagaraja lan diparingake marang putune Yuwi Prabu Bomantara. Sakwise diparingake marang Bomantara Keraton Golangse rusak. Ora krumat dangu-dangu tukul daging glagah pengalang-alangan ingkang dijenengi alas glagah tinunu. Sawise ade alas glagah tinunu keparing dewa alas iku supaya dijenengi alas Tunggul Rana kanthi kanggo ajang peperangan Baratayuda Jaya Hyangota. Dadi mau-maune Kikis Tunggulana ki Kraton Golangse ing sakwise nagara sang sedo lanjut aku dening Nagaraja lan tu sakwise diaku dening Nagaraja diparingake marang putune iki Bomantara. Mula bener kaya mangkono sang Begawan nanging sejatine iku kagungane Njeng Rama Swargi. Mula bener sang Begawan. Oh, pancen sing mapan panggonan kang bener iki putraku Gatotkaca. Awit nyoto iku alas kagungane Rama Swargi Prabu Utelboka nalika sakmono sang Begawan. Ratune mati, Kraton kudu bali marang pinggendane ning dikukuhi dening Nagaraja diparingake marang Bomantara. Mula aja wigi-wigi aja kembang-kembangane sang Begawan bakal mandhekani putraku Gatotkaca kene bangun kabur. Yen putraku bakal bangun kapura pinangka warta sing praja sinengkalan dening Bomantara sang Indrajit Trisna.
aku wani dadi seksi, aku wani maju ing pahar. Paran dene mengko dadi geger peperangan prajurit sal pringidani ana tendana satu sabugawan. Makaten menika uwa begawan lo ingkang sampun kaaturaken dening paman kula Bendana kados pundi menggah pamanggipun uwa begawan jagat raya Bathara jagatan kula menawi kados mekaten pun uga sagah mandhegani putra-putra Pandhawa anggenipun badhe bangun gapura pinawatesing praja amangkane tlatah tunggul dawuh bidal dinten menapa kapan anggenipun kula badhe bidalaken para putra-putra Pandhawa sak menika ugi wa begawan kula turi bidalaken para kadang-kadang kula anggenipun badhe ambangun gapura menawi kados mekaten nyuwun medal masyarakat iki pangestu kemarang ageng kamparan
ngasta tekan bulu kacarita mangkono sampun paripurna dawuhipun Srinata Sang Prabu Anom ingkang sampun pinundi dening ingkang sami kawogan wonten pangandika wikawiku sabda Pandhita Ratu sabda Brahmana Dewa kalamun sabdaning Brahmana sepindhah medhar sabda tan keparang molawan Narendra pinundi daning kawula sanegari sepindah medhar sabutan keparang kulawan kalamun Cinandra Mindha Kresna Prawita Sari Kresna Jemeng Prawita Kaya Sari Jangkang Yayah Mangsi tumetesing ketastan kena binulang tuk nalika sakmono Srinata Sang Prabu Anom arsa jengkar saking Palenggarinata jelek temurun saking tapak sesana miyos ing kedhaton tindakira Srinata ginerebeg dening para bedhaya sarimpi sesarengan pamboling song-song gawat kacarita bawaning Narendra putra Jodipati Raden Werkudara busananing paringing para dewa boten lokal buka biar mawa Catya Lirwindha Bathara Wisnu kamedhah saking kahyangan Untara Segara
dinambaraken sang Prabu Anoman ingkang kondro wonten ing Ngedaton. Nunggil panggung sanes panggenan ingkang dinambaraken wonten sak madyaning lelangan praja. Pinggondani para mban, para ceti, para abdi kang sampun paripurna nggonipun netepi jejiban. Sedaya wonten ing samya tetembangan wonten ingkang samya gegojegan. Wonten ingkang dedirikan wonten sak ngandhaping sesekarang kados dene si Meo.